Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Nuwun kula nuwun Sehormat tentrem rahayu awit peparingi Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah tumedhak kasanding wonten jiwangga panjenengan sadaya lan kula ingkang tansah hanglimputana wonten ing pahargyan wanci punika. Marsudi rehing budaya karna luhuring budaya kinarya dadi ukuraning jiwa Jawi. Katiti mangsa ing dinten Minggu surya kaping 31 wonten ing wulan Mei warsa 2026. Bargan dauping risang temanten kekalih Nimas Ayu Kinanti Seli Anggraeni putri kinasih Bapak Tresno Widayuda kalian Ibu Yuyun Agusti ingkang mijil saking Kebon Raja Selatan RT 3 RW 19 Desa Kebon Batur Kecamatan Meranggen Kabupaten Demak ingkang sampun kajatu krami kalih anak Mas Bagus Dian Prasetya Purnomo putra kinasih saking Bapak Eko Purnomo kalian Ibu Musrini ingkang mijil saking Plewan setunggal Kelurahan Siwalan Kecamatan Gayam Sari Kota Semarang. Inggih awit putra temanten sampun purna hangenya ngrasuk busana angadi sarira pramila titilaksitanipun painggahipun risang tetemanten kekalih badhe kapurwakan kepareng dumateng para-para ingkang badhe anyengkuyung lumpampahing tata cara keparenga sadaya satata ing diri samakta ing gati nut jejibanipun sowan-sowan ing saklajengipun pambiwara badhe ngaturaken urut-urut lampah-lampahing tata cara kanthi kairing gending santi mulya ambung sumangga warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pangemban pangbating Podjo Satrenagari ingkang tansah tinulat lan tinulodo lekasing tias sinu karsana luhur ing budi. Dumateng para kadang sutresna budaya para mitra kanca ingkang tansah kula tresnani langgung-langgung dumateng sadaya para tamu cinedahan kakung putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami Tuntun lumarak-marak sowan wonten ngarsa panjenengan. Inggih awit kula satemah pundi dawuh saking keluarga ageng Bapak Tresno Widodo kalian Ibu ingkang ngaturak satemah minangka pambiwara
ingkang ngaturaken rut lampah-lampahing tata cara ingkang samurinantang prinakit dening kaluwangsa. Menggah runjening tata cara kanthi pinuruwakan pambuka kalajengaken mijilipun temanten putri saking Tepaswangi arsa manjing wonten ing sasana Renenggo. Tumuli kalajengaken praptaning temanten kakung mijil saking Palereman minangka tata cara ingkang angka 3. Menggah runjening tata cara ingkang angka 50 pasrah panampi risang temanten kakung paripurna pasrah panampi temanten kakung tata cara kalajengaken adat panggih sinduran krobongan ugi pangabekten minangka tata cara ingkang angka 5 tata cara ingkang angka 6 mundhut gambar. Menggah tata cara ingkang angka 7 atur dedaharan. Ugi tata cara pungkasan adicara ing pahargyan menika keluarga ageng Bapak Purnomo badhe nyuwun pamit. Menggah mrajenane paripurnaning pahargyan prasaja ambok bilih temanten kekalih Hamogati ugi kadang besan sampun jengkar saking pelenggahan arsa tinuju wonten ing sasana ngajengipun gapura sasana ingkang saperlu nderekaken sagung tunduring para tamu ingkang minulya. Mekaten menggah runjening tata cara pahargyan wonten ing kalodhangan enjang punika ingkang sampun rinantang prinakit dening kaluwangsa. Kula Supriyadi Rahmat Jaya ingkang nderekake lampahing tata cara pahargyan ngaturaken pambagi wilujeng enjang wilujeng sesarengan wonten ing kumapaane Gati Hamangke. Inarya kati sesanti amrih kamulyan bebrayan sami mugi temanten kekalih tansah pikantuk kanugrahing Gusti Hamurbaing dumadi. Nuwun matur nuwun.